dudu ayune ha ha dudu baguse ha ha dudu ayune wis ora apa-apa ra ketang isone ha ngono dudu baguse ajine menungso mungguh pangerane nanging atine budi pekertine tindak tanduke ing sakbendinane tindak tanduke ing sakbendinane Kanjeng Nabi diutus kali Gusti Allah niku kendandani akhlak. Kenapa akhlak? Karena akhlak niku perhiasan. Wong niku duweni rupa ayu, duweni rupa ganteng, duweni pangkat derajat sing dhuwur, duweni ana bondo sing akeh, duweni kamulyan no donya tapi kok mboten dihiasi kanthi akhlak. Niku nggih mboten sempurna. Ibarate omah niku senadyan saka njabane jelegerane niku apik, megah, mewah, gedhong magrong-magrong, manggon ana pinggir embong sing nyawa padha ndamblong nganti nabrak mau bakul gendrong. Tapi mlebu beleng jebule kotong pelompong reget mawut ra karu-karuan, sawange pirang-pirang, ana tikuse barang. Ora ana lampune babar pisan. Peteng dedet kira-kira jenengan nganggoni omah kados ngenten niku betah mboten? Mboten betah nggih. Mboten betah. Ora bakalan betah. Padha rumah sakit lho ya Allah. Sapa sing cita-cita pengen ngleboni rumah sakit? Sinten sing cita-cita pengen urip ning ngene rumah sakit? Ana sing cita-cita pengen rumah sakit ki ya ana. Lah dokter, perawat. Tapi nek cita-cita pengen loro ra mboten enten to. Rumah sakit lho ya Allah. Jabane kuwedi, apik, mobil montore pirang-pirang, lampune padang jinglang, tapi mlebu belung isine wong sambat. Aduh piye, rasane kok kaya ngene. Niki napa mboten obate sing luwih apik, kula pengen ndang mari cepet mulih. Aduh piye. Ki menungso ki yo ngono. Ape jabone lara jerone, mah gak waras wis. Ayu tukang celathu, enten apa mboten? Senengane mayidu kurang blonjo pecuca-pecucu. Ya Allah. Ngene wong lanang kok senengane nyatru. Isone mung update status, maca karo turu. Akhire sing lanang stres, awake kuru, alhamdulillah. Wong ngenes ning nyengkakne mati kok alhamdulillah. Sing lanang bagus tapi nyeludus ganteng nyeleneng budal sore mulai peteng ya Allah. Tampan tapi tukang ngapus-ngapus wedokane pirang-pirang ya Allah. Sugih sombonge ra karu-karuan, melarat tukang paidu kegeden omongan. Elek kemlintri. Enten apa mboten ngoten niku? Ya Allah, maka enggak dihiasi akhlak, nggih boten indah. Mula wong urip niku hiasana kanthi akhlak sing akhlak sing apik. Mungguing Allah mulya niku ora krana bondo pangkat derajate, ora krana rupa. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ra nyawang ayu gandengi rupa sugih bondo during pangkat derajat sing disawang kalian Allah ati ingkang sae lan ugi nglampahi amal kesaenan dudu ayune ha ha dudu baguse ha ha dudu ayune wis ora apa-apa ra ketang isone ngono dudu bagus ajine menungso mungguh pangerane nanging atine budi pekertine
tanduke ing saben dinane tindak tanduke ing saben dinane tutuk Wassalli ala Muhammad. Mangkane dadi menungso meneladani akhlaknya Kanjeng Nabi dengan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini niki mboten namung sekedar memperingati kelahirannya saja. Bukan hanya sekedar ikrar kula cinta dhateng ngene panjenengan ya Rasulullah, tapi cinta niku ora butuh pembuktian nggih napa mboten? Nek cinta keneng Kanjeng Nabi yakin ora bakalan rugi. Tapi nek cintane kenemenen nang ngene menungso biasa, ki kebanyakan berujung kekecewaan, Besti. Lu nek cinta nang Kanjeng Nabi enggak mungkin rugi, enggak mungkin kecewa. Tapi nek ngene cinta menungso biasa, alah. Sakitnya itu di sini. Sakniki mu contoh nuwun sewu. Bapak-bapak ini nyambut gawe kesel ra karu-karuan. Kesel ngoten nyambut gawe. Dinggo anak bojo ben uripe seneng. Kadang bojo niku ya kepinginan, ya pengen duweni omah sing apik. Ya koyok tanggane duweni kalung, ya gawe gelang. Nggih ngoten niku, Bu. Ya duwe tabungan. Kelambine ben sasi yo anyar. Lambine yo mblenger abang. Kan butuh ragat. Mangkane bapak-bapak garwane direwangi nyambut gawe kesel-kesel. Loro ora dirasa. Kadang-kadang direwangi adoh karo keluarga, nggih napa mboten? Tapi ngono ki kadang-kadang ono wae wong wedok sing ra njawa syukur. Piro akeh kalau langsung dijawab. Jenengan kok ketingale korbane to, Pak? Pirang-pirang ngono kuwi sing lanang nyambut gawe kesel, banting tulang memeras keringat, lah kok seneng wedok nang omah. Pir sopir, aja nengah-nengah. Pir mampir, mumpung bojoku rene ning omah. Ngono ki ana. Umpamane ora golek wong lanang liya, kadang ana wae sing lanang wis nyambut gawe kesel, tapi wong wedok ora njawa syukur, diparingi pira wae sik panggah diprotes sae. Enten apa mboten ngoten niku? Kecewa napa mboten? Kecewa gitu loh. Ibu-ibu yang ngono, leh cinta ning ngene garwane ra karu-karuan. Dahar apa wae diladeni, ngersakne dahar napa sayangku, dimasakno. Mbok bengi ritak digo gadek, kopi digawekno. Bojo kesel, ya panggah tetep dipijeti. Ya Allah, diumbahne ya dimasakne, ya disetrikane. Loh, anak ya diopeni nggih Bu nggih. Demi cintaku padamu. Kegurun pun ikut denganmu. Mi mergo cinta ngoten lho ya Allah. Ben disawang karo bojone, ben bojo tambah cinta, direwangi skincarean, ben glowing. Lambene diblenger-blenger abang gawe parfum sret-sret. Ben bojoe tetep cinta. Tapi ya ana we wong lanang ra syukur, enten apa mboten? Sing wedok panggah dandan ayu lah kok eneng wong lanange panggah golek wedokan liya ya. Oh, enten. Tiang mriki nggih enten. Oh, niki korbane nggih dugi. Ya Allah, wong niku nek cinta, rela melakukan apa saja demi yang dicintai. Ampere disawah, caper ngono lho. Yakin niku. Cang nom-nome wi. Nek lagi napa jatuh cinta karo bocah wedok, ra duwe dhuwit golek utangan. Ra duwe motor golek silian. Bendino ngeperi cah wedok napa niku liwat ngarep omahe. War. Gayane nang ngarep omahe no ditrin. Tindin gayane. Demi mendapat perhatian, tapi kadang-kadang cinta bertepuk sebelah tangan. Nah, enten malih ngoten niku. Cinta ning ngone anak ra umum. Wong tua direwangi nyambut gawe, leh ngopeni ora karu-karuan, tapi kadang-kadang nggih enten anak niku sing gak njawa matur nuwun, air susu dibalas dengan air
Air tuba wong tuwa derajat raja anak dadi mulya bareng anak dadi ratu wong tuwa sora dadi babu. Iki lho nek cinta ning ngene menungso biasa. Kadang-kadang banyak yang berujung kekecewaan. No, cinta kepada salah satu orang mergo nyalon ki arep dadi pimpinan. Beda pilihan. Sak omah lho karo bojo beda pilihane direwangi turu singkur-singkuran. Karo tangga gak akur, gak nyopo babar blas. Pak, Bu, gak usah pakai salam tempel. Aku cinta padamu. Engkau pilihan aku coblos dirimu, Pak, Bu. Yakin deh. Jangan lupa pilih ya, oke. Bareng milih makjru. Sing dipilih bareng dadi, bareng diunggahno penak lali harus sing unggahno. Enten apa mboten? Niku nek cinta niku nek menungso biasa ngoten niku. Kadang berujung kekecewaan, tapi nek cinta dateng ngene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imbalannya adalah rahmate Gusti. Gusti Allah, ya Allah katresnane Gusti. Gusti Allah Kanjeng Nabi dawaken cinta kepadaku berarti cinta kepada Allah. Mergo pengen disawang karo Kanjeng Nabi, pengen diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Maka kita ini belajar mengikuti napa sing didhawuhake dening Kanjeng Nabi sing sumberi sedaya saking ngersane Gusti. Saking ngersane Gusti Allah. Cinta dateng Kanjeng Nabi, manut tuntunane Kanjeng Nabi niki bakal pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Yang kita butuhkan besok arep mlebu swargane Gusti Allah niku nggih menika syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanpa syafaat Kanjeng Nabi Allah gak paring rahmat. Ya Allah, ya Allah, pangapunten nuwun sewu sing saged maringi syafaat namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi lintu ora ono sing saged maringi syafaat. Kula jenengan sedaya benjong tangi saka arara masyar, ditangekno saka kubur, dikempalaken teng arara masyar. Arara masyar niku ngapunten panase ra karu-karuan. Panase donya sakniki mawon. Yang jaraknya ratusan juta kilo saka srengenge, kula jenengan sedaya iso ngrasakne panase. Tapi sing iso golek iyup-iyup mlebu ning jero omah, golek payung, gawe AC, gawe kipas angin, esis iyup. Lah nek ning ora masyar. Srengenge ngene dhuwur dicendhekake bumine seloko do ngombe kringete do wudodo sambat ngaruwara ya iku walesing dosa nira. Ya Allah Gusti kula nyuwun pangapura kula mboten kiyat kalih siksa paduka. Dijawab karo malaikat kasih. Loh, tobat nang ora-ora masar kira telat to, leres mboten? Langge, maka kita butuh pertolongan Kanjeng Nabi. Nang ora-ora masar, panas ra karu-karuan, bingung patus pitulungan. Kula jenengan sedaya wis karo bojo, karo anak, karo wong tuwa wis ndak kenal babar blas. Lah nek saikimu ngono ning ndi-ndi karo bojone, ayang empet, tunggu aku dong. Tanpamu aku tak nyaman. Ngono. Aku saiki ya ngono, nanti pokoknya njaluk diterne bojoku. Di mana ada karisma, disitulah ada suaminya. Kecuali nek dhuwur panggung. Soale ijo langgon bojoku njogo anakku. Icol tugas ngono lho. Tapi ngono jero mobil ya kita berdua lagi gitulah. Niku no donya. Tapi besok nang ora masyar bisa jadi enggak kenal babar blas, jadi goodbye. Kulo jenengan sedaya kok yo ngono, karo wong tuwa, karo anak, karo bojo, enggak kenal. Kita sibuk mencari pertolongan untuk diri kita masing-masing. Melayu moro ning ngene Nabi Adam. Ya Nabi Allah Adam alaihissalam, isfa lana Nabi Adam. Nabi Adam tulungono kula Nabi Adam. Tulung bagi wong endi lho. Colotan. Sing tak waca colotan tok. Bagi mandi colotan. Rembun endi lho? Anu Pekalongan Nabi Adam. Nyapa merene nyuwun syafaate jenengan.
Tulungono kula Nabi Adam. Dosa kula kathah. Walah wong pecolotan. Sepurane sing akeh. Aku ora iso menehi syafaat nang awakmu. Lha kok ngaten Nabi Adam? Wong aku dhewe ya tau dosa lho piye. Aku ki ya tau salah. Ora awakmu tok. Aku ki wis nang swarga diusir gara-gara mangan kuldi. Saiki mu aku ki ya arep mempertanggungjawabkan dosaku. Aku ya pengen swarga meneh. Awakmu ra iso njaluk syafaat ning aku. Aku dhewe ya butuh syafaat soalé. Kono jari mara ning ngene Nabi Nuh. Sapa ngerti Nabi Nuh iso menehi syafaat. Mlayu mara ning ngene Nabi Nuh. Nabi Nuh. Isfa'lana Nabi Nuh. Tulungono kula Nabi Nuh. Kula wong pecolotan dosane kathah. Dosamu apa? Iki pirang-pirang. Mboten kula sebutne siji-siji. Ngono, nggih. Walah wong pecolotan sepurane sing akeh. Aku dhewe nyafaati anakku ora iso kok apa meneh kowe. Ndak iso aku ora iso menehi syafaat. Kono mara ning ngene Nabi Musa. Sapa ngertine Musa iso menehi syafaat? Nabi Musa mboten saged maringi syafaat. Nabi Isa kono mara Nabi Isa, sapa ngerti? Nabi Isa kuwi kono iso menehi syafaat. Ternyata Nabi Isa nggih mboten saged maringi syafaat. Hanya satu harapan kita. Nggih menika sowan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isfa'lana lana ya habibana. Isfa'lana ya habibana ya laka syafaat ya Rasul Allah ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafaat wa hadha matalabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafaat wa hadha matalabi ya Nabi. Duh Kanjeng Nabi, isfa'lana ya Rasulullah. Tulungono kula Kanjeng Nabi, kula umat panjenengan ya Rasulullah. Kowe iki wong endi? Pecolotan, rene-rene wong pecolotan, rene-rene wong Rembun, Siwalan Pekalongan ya Allah. Rene-rene, wirine tak wenehi syafaat. Ayo bareng-bareng mlebu swargane Gusti Allah karo aku. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pengen syafaat napa mboten? Makanya cintanya dibuktikan. Dalu niki tidak hanya sekedar kita ikrar cinta dengan Kanjeng Nabi, tapi monggo belajar meneladani akhlaknya Kanjeng Nabi, termasuk menghidupkan sunnah-sunnahnya Kanjeng Nabi. Nek cinta datang Kanjeng Nabi ki berarti ya tiru Kanjeng Nabi. Koyot niki ndek wau nyanyi Yalal Waton, cinta tanah air. Kanjeng Nabi ki ya cinta tanah air. Kanjeng Nabi ki yo cinta Mekah. Loh, Kanjeng Nabi lah lahire wonten Mekah, nggih napa mboten? Kanjeng Nabi lahire ana Mekah dina Isnin 12 tahun gajah. Ingkang Rama paring asma Sayyid Abdullah, ingkang ibu paring asma Siti Aminah. Tapi Kanjeng Nabi kok sedone ning ngene Madinah, Mbak, diusir karo wong Mekah. Oleh kaum kafir Quraisy. Tapi senadyan to Kanjeng Nabi diusir kali masyarakat kaum kafir Quraisy keng medal saking Mekah. Gesang akhiripun wonten ing Madinah ngantos dumugi sedanipun, tapi cintanya Kanjeng Nabi tetap tertinggal di Mekah. Mula nalikane Kanjeng Nabi mlebet wong ing Madinah, Kanjeng Nabi ndongane nyuwun dhateng Gusti Allah, ya Allah, tumbuhkanlah rasa cintaku di Madinah ini seperti halnya aku mencintai kota Mekah. Kelahirannya Kanjeng Nabi, maka di mana saja kita berada kuwi ngono tetap cinta tanah air. Oleh cinta tanah air bukan hanya sekedar nyanyi Yalal Waton tok, bukan hanya sekedar nyanyi Indonesia Raya tok, tapi menjaga kebersamaan, menjaga kerukunan, menjaga
ukhuwah ben Indonesia nih ayem lan tentrem. Allahumma amin ya robbal alamin. Kanjeng Nabi termasuk niki pengajian nuwun sewu, Kanjeng Nabi itu suka kebersihan. Begitu juga halnya Allah mencintai yang namanya kebersihan. An-nadzafatu minal iman. Ingatlah kebersihan sebagian dari yang namanya iman. Niki yang saya jajan nggih. Nggih diparingi kresek. Ra enten kresek itu. Oh mboten enten. Sing enten kresek niku kantong-kantong. Nah, jenengan mantun dahar jajan niku rek saged sampai ojo terus turut diguak. Dilebokno ning ngene kresek niku ndek wau. Mengke sampai nek enten gon-gonan sampah ya dilebokne nang jero sampah. Mboten enten panggonan sampah dibeto wangsul dhewe-dhewe lebokne nang sampah omahe dhewe-dhewe. Loh, niki ketoke perkara sepele lho. Tapi sunai Kanjeng Nabi kebersihan niku nggih napa mboten? Lah gunane bentuk panitia iki apa, Mbak? Lah gunane CGP Ancol iki apa? Ayo engko bar pengajian ayo resik-resik. Loh, meringankan kan tidak ada salahnya. Leres napa mboten? Aja dupeh nek panitiane, aja dupeh nek penanggung jawabe. Gua sampah sak pirake. Alah kene ae ya prung. Alah ben kono ae ngene sekresiki. Alah. Ya Allah, moga sani toleransi, kerjasama yang baik. Lho ngoten, nek saged sampai lebokno nggawa dhewe-dhewe, dibuang di tempatnya. Nek wis kadung ya wis. Lho ngoten lho. Tapi paling tidak kita meringankan. Lho, leres apa mboten? Kita sepele lho, tapi bisa menjadi amalan yang berat. Contoh malih, mengawali segala sesuatu itu dengan bismillah, mengakhiri dengan alhamdulillah. Minum ki yo ngono ana sunahe. Nek tiru Kanjeng Nabi niku awalan minum 3 kali tegukan, diawali bismillah, diakhiri alhamdulillah. Kok contoh? Lah wis dicepaki 3 nek gak diminum kan ya. Ngormati sing ndamelaken. Dadi nek tiru sunai Kanjeng Nabi 3 tegukan. Aja lali maos bismillah, diakhiri alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mantun ngaten arep mbok entekne sak gelas ora apa-apa. Alhamdulillah rabbil alamin. Loh. Niki nek manut sunai Kanjeng Nabi nggih kados ngaten. Jenengan nek ngunjuk nggih ngoten niku to. Alah kesuwen, Mbak selak ngelak. Apa meneh mulih kok kerja ngono ke, Mbak, mlebu ngomah jan langsung goleki ceret, Mbak, utawa kendi. Kadung ngelak, Mbak, bismillah tok sak kendi langsung geleget tak entekno. Menghidupkan sunnah. Tapi pangapunten boten namung niku tok, badhe sedo. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku titip 2 wasiat. Napa wasiate Kanjeng Nabi? Jadi Kanjeng Nabi niku nalikane badhe sedo, niki lho cintane Kanjeng Nabi datang sedaya umatipun. Kanjeng Nabi itu sakit keras. Badhe dipendet rohipun kalian malaikat Israel. Israel niku badhe melebet dalemipun Kanjeng Nabi niku mawon permisi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Kula malaikat Israel. Kula mriki diutus kalian Gusti Allah sampun titi wancine panjenengan sowan dhateng ngersanipun Gusti Allah. Duh Kanjeng Nabi kula mlebet angsal napa mboten? Dilebokno kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho Israel kok dhewe Jibril ngendi? Kentun ya Rasulullah. Aku pengen pedho karo Jibril lho Israel aja mbok cabut dhisik rohku iso apa ora. Nggih Kanjeng Nabi, kula timbalane Jibril rumiyin. Lho Jibril niku dipanggil terlebih dahulu. Kanjeng Nabi kepanggil kalian malaikat Jibril. Sik ya Israel, tak laporan khusus. Aku pengen pedhok karo Jibril. Aku pengen mestekno. Ya Israel entenono sedelo. Nggih ya Rasulullah. Kanjeng Nabi nyon pirsa datang Jibril. Apa hakku ya Jibril?
sesudah aku mati. Dijawab kalian malaikat Jibril, ya Rasulullah, pintu langit sudah terbuka lebar, pintu surga sudah terbuka, malaikat sudah berjejer, bergembira tak sabar menanti kehadiran rohmu ya Rasulullah. Mantun niku Kanjeng Nabi nyuwun pirsa Jibril, lalu apa haknya umatku kelak? Jibril, seumati yang ditanyakan. Jibril banjur ngaten, ya Rasulullah, mboten satipun penggalih nemen-nemen mboten sakuatos. Lha ora kuwatir piye to? Umatku piye ya Jibril? Duwe hak apa ya Jibril? Kanjeng Nabi, kula mireng Gusti Allah natos dawuh dhateng kula. Kuharamkan surga bagi siapa saja kecuali umat Muhammad sudah berada di dalamnya. Tak haramake swarga kanggo sapa wae kejaba umat Muhammad wis ana ing sajroning swarga. Ono ya Jibril? Nggih Kanjeng Nabi. Aku wis marem Jibril. Israel nyoh nek arep mundhut rohku, aku wis ikhlas ya Jibril. Ya Israel. Akhirnya pun Kanjeng Nabi rohnya diambil dening malaikat Israel dengan penuh kelembutan mulai dari ujung kaki alus alon-alon munggah naik dan terus naik. Kanjeng Nabi menggigil hebat, keringat dingin mengucur deras. Kanjeng Nabi mengaduh, Allah sakit ya Allah, ternyata sakaratul maut ini pedih ya Allah, sakit ya Rob. Alon wae Israel, alon Israel, loro jebule sakaratul maut ku Israel. Kanjeng Nabi dalam setiap kali peperangan mau tubuhnya berdarah-darah sekalipun mboten atos Kanjeng Nabi ngeluh loro. Tapi nalikane ngrasakan sakaratul maut, Kanjeng Nabi merasakan kesakitan yang luar biasa. Tapi dalam keadaan sakit sekalipun yang diingat dan dikhawatirkan Kanjeng Nabi bukan istrinya, bukan anaknya, bukan kerabatnya, bukan sahabatnya, tapi umatnya ya Rob. Ternyata sakit sakaratul maut ya Rob. Kalau aku boleh minta ya Allah, timpakan semua rasa sakitnya sakaratul maut ini hanya padaku ya Rabb. Jangan kepada umatku. Jangan sekali-kali umatku merasakan sakit dan pedihnya sakaratul maut ini ya Allah. Cukup aku saja yang merasakan. Naik terus rohnya dipendhet kalian malaikat Israel. Jibril, Sayyidina Ali, Siti Fatimah, bahkan Israel sekalipun niku mboten tega ningali wajahnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menggigil hebat merasakan sakitnya sakaratul maut. Bibirnya Kanjeng Nabi mulai membiru. Masih sempatnya berbisik di telinganya Sayyidina Ali bin Abi Thalib, usikum bis sholati wa ma malakat aimanukum. Peliharalah sholatmu dan peliharalah orang-orang lemah yang ada di sekitarmu. Niki wasiat dengan Nabi. Roh mau tercabut secara sempurna, Kanjeng Nabi dengan terbata-bata masih sempat lirih memanggil umatnya. Ummati, ummati, ummati. Ini cintanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang kula jenengan sedaya, datang sedaya umate. Bahkan yang belum pernah ditemui dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benjeneng orang-orang masyarakat ada satu orang yang menyambut kedatangan kita, menyambut kehadiran kita, membuka tangannya lebar-lebar menanti kita dengan penuh cinta dan kasih sayang. Tutu anak, tutu bojo. Melainkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang siap memberikan syafaatnya. Datang kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Ya Rabbal alamin. Maka cinta ini jangan hanya sekedar lisan. Monggo belajar meneladani akhlaknya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak datang Gusti Allah lan akhlak marang sepadane menungso. Nek bener-bener ngakuni cinta datang Kanjeng Nabi, dua wasiat ini jangan sampai diabaikan. Usikum bis sholat, peliharalah sholatmu.
wa ma malakat aimanukum, dan peliharalah orang-orang lemah yang ada di sekitarmu. Lo nek ngaku nih agama Islam aja sampai ndak salat. Mergane salat niku kewajiban utama. Tapi nek salate kula jenengan sedaya nek tiru kados Kanjeng Nabi, yakin kita tidak akan mampu. Ngantos sukune abuh niku yakin kita ndak bisa. Rodok geringgingen ngono mawon wis lumayan. Tapi ngaku nih Islam aja sampai ndak salat. Kanjeng Nabi mawon sing kena swarga mawon salat wae dhewe swarga mlebune kapan rong cetha. Ekspres apa guri dhewe dereng cetha. Mulane nek sampai ndak salat niku rugi. Kula ngakune Islam padha salat to. Lah tapi Mbak akhlak kula niku dereng genah Mbak. Kadang yo sik kerep ngapusi ngoten. Kadang-kadang ati yo sik mbatin elek. Lambe niku kadang-kadang yo ora iso ngempet lisan niki. Kadang media sosial gak cocok ngono jempolan kula niku tanpa tak pikir jane yo kenal ora muaju sik. Enten apa mboten ngoten niku? Wong kene yo enek. Sing kene ngoten niku nggih enten. Ya Allah, ya Allah. Akhlak kula dereng sae, kadang-kadang yo ngapusi yo gualak nengone bojo barang yo kadang-kadang yo kereng. Ngoten niku apa nggih salat lho. Lho, nek ngakune Islam wajiban utamane yo panggah salat to. Salat niku kewajiban. Aqimus shalat lidzikri, dirikanlah salat untuk mengingatku. Lakonono salat supaya eling marang ingsun, maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngakuni Islam kewajiban utama salat mau jadi apapun diri kita di mana saja kita berada. Nek ngakuni Islam tapi ora salat, ora ono ajine apa-apa di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Salat itu hubungan khusus, hubungan puncak antarane makhluk kalian Sang Pencipta. Wong Islam makhluk nglakoni salat, sowan nyembah kanthi khusyuk, kanthi tumakninah dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala niki ngawujudaken akhlake sing apik menungso dhateng Gusti Allah. Wujude raos syukur. Mula aja sampe ndak salat. Mbak tangga kula niku tukang maksiat, Mbak. Niku wajibe nggih salat. Selama ngakune agama Islam wajibe ya panggah salat. Lah salate napa ditampa, Mbak? Dudu urusan kita, Besti. Halo. Lah kula jenengan sedaya iki mau 5 orang nglakoni apa kita yakin salat kita diterima? Yakin apa mboten? Ya kadang yakin, ya kadang ya ora, Mbah. Kanjeng Nabi niku dalam sebuah majelis niku kina terus ditangkleti para sahabat. Ya Rasulullah, kula nyuwun pirsa. Takon apa sahabat? Kula niki kadang-kadang niku gelisah. Kula niki galau. Galau nyapa? Kanjeng Nabi kula menika menungso biasa. Sanes Nabi kados panjenengan, kula nggih sanes malaikat. Kula niki kebutuhan kula kathah. Kadang-kadang sok kala mangsane kebutuhan donya kula niku kula pikir nang sakjroning salat. Nalikane awal niku saged kusyuk, tapi kadang-kadang teko tengah-tengah niku ambyar. Kula gagal fokus. Akhirnya sholat saya ini tidak khusyuk. Lah nek kula niki sholat kula mboten khusyuk, sholat kula ditampi napa mboten kalian Gusti Allah. Sahabat yang lain menunduk, Kanjeng Nabi menangis. Sahabat sing takut niki langsung dirangkul kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa jawabannya Kanjeng Nabi? Demi Allah, iblis tidak akan pernah berhenti menggoda manusia dalam berbuat kemaksiatan untuk menjadi temannya, bahkan dalam keadaan ibadah sekalipun. Tapi Allah Maha tahu apa yang menjadi usaha hambanya. Podo karo seorang ibu nyawang putrane belajar Melayu, tiba-tiba putrane niki dawah, tiba-tiba jatuh. Maka ibu ini seketika itu juga akan langsung berlari menghampiri untuk menolong anaknya. Kula jenengan sedaya dadi makhluk Gusti Allah. Dalam keadaan apapun orang ninggal kewajiban datang ngersane Gusti Allah. Walaupun dalam keadaan sakit panggah salate dilakoni, kadang kurang konsentrasi, Allah Maha tahu apa yang menjadi usaha hambanya. Kita datang meminta pertolongan kepada Allah, berjalan mencari perlindungan kepada Allah, maka Allah berlari menyambut kedatangan kita. Mula rasa kuatir salat ditampa ora karniku urusane Gusti Allah. Lah tapi tukang maksiat lho, Mbak. Kok salat ngoten niku napa sah? Ya selama syarat sahnya terpenuhi ya sah.
Penting salate ra karo mendem, ora karo main, ora karo maksiat yo panggasah. Jangankan kok salat karo mendem, salat karo katokan wae ora sah kok. Lho, nuwun sewu pengumuman. Salat karo katokan ki ora sah. Nih cah nom-nome GP Ancol iki kula elekne. Salat karo katokan ora sah. Lho, katokan sik lagi salat. Lho lha nggih. Katokan sik lagi salat. Lah mosok salat karo katokan. Salat tok umek kae. Tapi katokan dhisik lagi salat gitu maksudnya aku. Dadi nuwun sewu, tukang maksiat lomba kok salat. Lah dhewe maksiat niku purane yo ahli neraka. Kaya duwe kenalan wong jero. Utawa panitia swarga roh pesertane. Swarga neraka ki urusane Gusti. Urusane Gusti Allah. Bahkan tukang maksiat sekalipun Allah ridha paring hidayah bisa saja. Hatinya manusia itu yang memiliki Gusti Allah. Saiki maksiat ra karu-karuan. Wah, molimo babar belas ra ono sing disingkiri. Kabeh tahu dilakoni. Tapi ketika Allah memberikan hidayah, Masya Allah, dadi wong kang loman, dadi wong kang sregep ngibadah, dadi wong kang taat ngluwi-ngluwi sing jenenge ustaz. Enten apa mboten? Sering saya menemui seperti itu. Tapi ternyata ya pirang-pirang ketoki jelegerane ustaz. Ya Allah ketoki alim, ketoki sregep ngibadah, sregep salat. Tapi tukang payu itu, tukang celatu, sombong ira karu-karuan, mati dalam keadaan murtad. Pirang. Kita nggak tahu akhir kehidupan seseorang itu seperti apa. Umar bin Khattab niku kados napa? Bencinya kepada Kanjeng Nabi luar biasa sampai ingin membunuh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Gusti Allah paring hidayah menjadi tangan kirinya Kanjeng Nabi, orang yang dipercaya dening Kanjeng Nabi, bahkan makamnya bersanding kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Dan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Lo niki, maka jangan mudah menghukumi dosanya orang lain seolah-olah dia pasti ahli neraka. Dan jangan merasa bangga dengan ibadah kita seolah-olah kita pasti masuk surga terlebih dahulu daripada yang lainnya. Ngapunten pelajaran kagem kula panjenengan sedaya monggo ditancepake ning jero ati. Sebanyak apapun dosa bisa terkikis dengan taubatan nasuha. Tapi sebanyak apapun pahala bisa hangus hanya gara-gara sebuah kesombongan. Wih, sholatnya sregep, ngajine pinter, tapi sombongnya ra umum. Swarga nanti dulu bos. Mula sombongnya ndak patut blas. Ya Allah, sombong niku sing patut Gusti. Yang sombong dihancurkan. Contohnya sinten iblis pengumuman. Sujute kula jenengan sedaya niki dibandingno karo sujute iblis. Suwi sujute iblis. Iblis ki wis tau ning swarga kan kita belum pernah. Iblis ki wis tau ning swarga. Ngapunten, iblis itu sujudnya tengene Gusti Allah 80.000 tahun ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Loh, sujud iblis 80.000 tahun. Lah nek sujude kula jenengan sedaya. Traweyan imame sujud suwiye sesuk langsung golek masjid liya kok piye. Tapi niki wong Mediya nek Pekalongan apa nggih ngoten niku? Oh sami mawon, la ilaha illallah. Kita Ancole ya ngono. Oh malah ra trawean. Piye to ki? Lho ngono. Lho trawe 11 atau 23 mas sami mawon. Padha wae 11 oleh napa 11 oleh 23 ya oleh. Heeh, ora trawean ora dosa lho. Tapi kan rugi ra entuk ganjaran apa-apa. Lho kan ngono, nggih napa mboten? Hampir perkara 11 23 dadi gegeran ki nggih nggo apa? 11 oleh 23 ya oleh. 11 ya bener, 23 ya bener, 32 boleh. Ya ora oleh kleru trawean itu enggak terbatas kok. Bahkan ora trawean kuwi ya ora dosa. Tapi kan rugi ora nek ganjaran apa? Wong Ramadan niku ganjaran ibadah berlipat-lipat ganda. Nek ra memanfaatkan kanggo jamaah eman ya Allah, ya Allah. Pun sewu wangsul malih. Dadi kula jenengan sedaya niku pangapunten.
Sholat niku jangan sampai diabaikan. Tukang maksiat sekalipun nggak tahu akhir kehidupan seperti apa. Iblis sujud suwi dibandingno kula jenengan sedaya tawafnya iblis. Bahkan mungkin di antara kita enten ingkang natos napa wonten ingkang dereng natos tawaf wonten ing Baitullah. Enten napa mboten? Enten ingkang dereng tindak haji, dereng tindak umroh wonten? Mugi-mugi kali Gusti Allah diparingi kesempatan ditektiraken saged dados napa diparingi kesempatan saged tindak haji dan umroh wonten Mekah lan ziarah Madinah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Iblis niku tawaf 14.000 tahun ukuran akhirat. Sujute 80.000 tahun ukuran akhirat. Tapi diusir saka swarga. Ditokno hanya gara-gara sebuah kesombongan. Lho niki makane wong sombong itu menghancurkan diri sendiri. Contoh malih sinten? Korun niku ya Allah, nalikane ora duweni apa-apa, salate sregep, ngibadahi rajin, cedhek kali Nabi Musa alaihissalam. Akhirnya nyuntulung datang Nabi Musa, jenengan suwunaken dateng Gusti Allah, kapure ngijabahi donga kula kepengin sugih Nabi Musa. Akhirnya koron dongane dijabahi dadi wong kang sugih ora karu-karuan, bahkan kekayaannya tidak tertandingi. Tapi akhirnya malah dadi wong kang sombong, lali karo sing maringi nikmat malah ninggalake ibadah, maka Allah menghancurkan koron tak bersisa. Niki mangkane dadi menungso kok sombong ora pantes, ora patut. Silahkan punya dan kuasa, tapi janganlah angkuh sombong pada sesama. Yang kita miliki dan nikmati kabeh niku namung ampilane Gusti Allah. Kita hanya hak pakai bukan hak milik. Ya Allah ya Rob, bahkan nyawa niki lho titipane Gusti. Lek gawe ya ora selak wase sak wayah-wayah kapundhut ning Gusti Allah tegese mati. Liane mati niku yang menjadi pertanggungjawaban awal adalah masalah salat. Mangkane mumpung urip awak iso ubah, sikil iso jangka, aja sampai ninggalake ibadah, utamane aja sampai ora salat. Ngapunten, besok di akhirat ada satu tempat namanya A'raf. A'raf itu tempat antara surga dan neraka. Siapa yang menempati A'raf? Yang menempati A'raf adalah satu wong sing antarane ngibadahi karo maksiate seimbang. Mula nuwun sewu aja ngentengake perkara dosa. Aja sampai Mbak berarti nek ngono maksiat ritak ra apa-apa ya Mbak, penting kan salat. Tuh, iya kalau kita mati dalam keadaan ibadah, insyaallah husnul khotimah. Nggih napa mboten? Lah nek matine ngapunten nalikane ngaji, nalikane salat, nalikane ibadah, nglakoni amal kesaenan, nalikane ngamal, nalikane sedekah, insyaallah apik sidane husnul khotimah. Coba apa ngapunten? Kelihatannya menyakitkan, gegirisi hati, menyedihkan, tapi insyaallah yang didapat husnul khotimah. Siapa? Kematiannya para syuhada Pondok Pesantren Al-Khazin Buduran Sidoarjo. Nggih napa mboten? Santri-santri mangapunten dalam keadaan suci mereka terjaga wudunya, nembe nglampahi salat posisi rukuk kepasrahan datang ngersanipun Gusti Allah, kembrekan beton, ada yang langsung meninggal insyaallah syahid husnul khotimah, bahkan dalam keadaan badan terhimpit sekalipun, ibaratnya cara kematian sudah di depan mata tapi nafas masih ada. Mereka tidak sekali-kali meninggalkan sholat. Bahkan kesaksiannya yang masih hidup. Saya masih panggil-panggil teman saya. Masih sempat kita sholat berjamaah ketika maghrib dan isya. Tapi ternyata subuh sudah tidak ada jawaban. Ya Allah niki. Insya Allah sedane husnul khotimah. Maka mudah-mudahan keluarga yang ditinggalkan putra situ nembe patus ilmu. Niki keluarganipun paringi sabar. Paringi ikhlas. Diparingi tabah. Tetap pinaringan iman Islam lan tambahi ihsan. Amin Allahumma. Engkang sedo insyaallah husnul khotimah. Yang terluka mudah-mudahan cepat diberikan kesembuhan. Ya ini pun, para ulama pun, pengasuh pondok pesantrennya, ustadz-ustadzanya, mudah-mudahan juga diberikan kesabaran
dan punya rasa tanggung jawab. Pangapunten, ini bukan waktunya tempat kita untuk menghujat. Mungkin wis ono ranai dewi-dewi, kasusnya wis ono sing nyekel dewi. Secara hakikat sedaya takdiri Gusti Allah. Kita takdiri Gusti Allah. Tapi secara syariat ini ada kelalaian dari manusia. Maka perlu dievaluasi sebagai sarana introspeksi, jangan sampai terjadi di tempat lain. Tapi dikembalikan lagi, sedaya takdiri Gusti Allah, tidak ada yang mau semua kejadian seperti ini. Kenapa mboten? Tapi juga bukan sesuatu yang harus kita abaikan. Sebagai sarana nopo evaluasi harus ada pembenahan. Saya yakin para santri, sedaya para ustadz-ustadzahipun, pengasuh pondok pesantrennya pasti punya tanggung jawab datang sedaya para wali santri dan juga para santri-santrinya. Ke depan mudah-mudahan dengan peristiwa ini seluruh pondok pesantren akan semakin mengevaluasi, akan semakin berhati-hati dan semakin baik mencetak generasi penerus yang berilmu, beriman bertakwa Allah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Nuwun sewu pangapunten dadi wong tuwa, dadi tiyang sepuh, awake dhewe wong Islam hati-hati. Dengan adanya peristiwa ini banyak provokator menyusup di dalamnya. Kados enten sing ngomong tutup aja itu pondok pesantren sak Indonesia ora enek gunane babar blas. Ini terjadi kesempatan untuk memojokkan pondok pesantren dan menghancurkan Islam. Mula wong Islam jangan mudah diadu domba. Adanya para ulama lan para kiai tercetak dari pondok pesantren. Mula pondok pesantren itu sebetulnya adalah paku bumi Indonesia. Makanya harus tetap kita jaga. Ojo wale-wale, tetap semangat putrane titipaken datang para ulama, para kiai, datang ustad-ustadah, datang ngene madrasah, datang ngene diniyah, datang TPT, datang ngene pondok pesantren. Celengan depositone kula jenengan sedaya datang akhirat teng swargane Allah nggih menika anak solih lan solihah, waladun solihun yad'ulah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Lho niku nomor 1. Ini dadi mati dalam keadaan maksiat. Apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Gusti Allah? Mula aja ngenteni perkara maksiat. Sing pertama niku sing manggon nang A'raf, antarane swarga neraka. Nyawang endahi swarga tapi ra iso ngleboni, tapi Allah juga mengharamkan api neraka menjilat tubuhnya. Niku sing nomor 1 sing nggoni. Wong sing antarane ngibadahe karo maksiate seimbang. Dadi ngentengake STMJ, salat terus maksiat jalan. Sekepindo siapa yang menempati Araf? Yang menempati Araf adalah seorang anak yang berjalan jihad di jalan Allah tanpa ridhonya orang tua. Salatnya sregep, ngajine pinter. Tapi ora tahu mulyane wong tuane, ora tahu hormat ning ngene wong tuane, bahkan cenderung menyakiti hati orang tua. Ora oleh ridane Gusti Allah. Alqomah niku ulama besar. Ngajine sregep, salatnya rajin. Jamaah nggak pernah ketinggalan kalian kanjeng Nabi. Tapi ketika sakaratul maut, Alqomah Allah membuat lidahnya keluh. Buatan sakit ngucap kalimat syahadat. Yang keluar dari lisannya hanya kalimat la. Tidak. Karena pernah menyakiti hati ibundanya. Wong tua ki arep dikaya ngapa wong tua ya tetap wong tua. Seburuk apapun karakter orang tua tetaplah orang tua. Kewajiban anak yang mendoakan orang tuanya berbuat baik. Wong tua ngongkon maksiat, anak ra wajib taat. Tapi kewajiban anak tetap berbuat baik kepada orang tuanya. Ridallahu fi ridal walidin wa sakhatullahi sakhatil walidin. Ridane wong tua ridane Allah. Murkane wong tua murkane Gusti Allah. Lah kula juwele lho Mbak. Wong tua kula galake ra umum. Dilene ngono ndang salat, ngono ra mau angkat langsung jumuk sapu. Gemplang ngono gawane wember gerujek karo banyu muangkel aku. Tulan lagi sedeluk ngono ditelepone kok ndang mulai. Nek ndi wis salat apa urung? Walake ra umum titik ditelepon. Aku kan sudah dewasa. Bersyukurlah saya duweni wong tua. Berapa banyak seorang anak yang kehilangan arah karena sudah kehilangan orang tuanya. Getone ora saiki, getone engko ngangeni, ya Allah wis orane sing nyereweti aku neh, orane sing telepon aku neh. Betul apa tidak? Maka mumpung masih ada orang tua, kita muliakan orang tua. Insyaallah uripe dhewe dimulyakno kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Suksesnya kita sekarang, bahagianya kita sekarang,
Mungkin kekayaan kita sekarang belum tentu karena kerja keras kita, tapi bisa jadi krana tirakate riyadoe wong tua, krana dongane wong tua, oleh ndedonga nyuwun dhateng ngersane Gusti Allah. Dadi wong tua niku ora gampang lho ya Allah. Bapak nyambut gawe kesel, ibu mbobot 9 sasi 10 dina rekoso ora karu-karuan, nglairake totoane nyawa. Nggih napa mboten Bu? Nggih, seneng meja operasi banyak meninggal kehabisan banyak darah. Sing lahiran normal ya banyak yang kehilangan darah, kata sing sedo. Enten malih leh ngetokne jabang bayine niku ya Allah, rekasane ora karu-karuan. Dalan kurang ngombo digunting barang. Makrek ngono ya. Kapok. Tapi ngapunten, krungu bayek lahir cengir nangis sehat waras selamat utuh dijahit loro niku ora dirasa. Nggih napa mboten? Tapi rasa lorone dijahit karo oleh ngelairake niki bakalan kumat malih nalikane anak niki dadi bocah sing wani lan ngelarani atine wong tuwa. Ya Allah, para putra lan putri bunga marem jroning ati, sebab bisa ingsun anduweni putra putri kang merati. Putra mudah-mudahan GP Ancol ini generasi-generasi ingkang tansah ngabekti dhateng tiyang sepuhipun, menjadi anak-anak ingkang akhlakipun sae nggih dhateng Gusti Allah marang sepadane menungso, termasuk utamanipun dhateng tiyang sepuhipun. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Muga-muga anak turun kula panjenengan sedaya nggih sholih lan liha. Tapi jangan hanya sekedar kita orang tua nuntut anak kudu dadi bocah solih solihah, wong tuane kudu menuntut diri sendiri dadi wong tua ingkang solih lan solihah. Jangan hanya sekedar nuntut putrane akhlake kudu apik, wong tuane dhewe akhlake kudu sae. Jangan harap putrane segep salat tapi wong tuane gak gelem nyontoni salat. Jangan harap putrane ahli syukur yen wong tuane ora tau syukur. Jangan harap putrane akhlake apik yen wong tuane dhewe ora tau nyontoni tumindak sing becik. Dadi wong tuwa niku kiblate anak. Leres napa mboten? Maka kita harus menuntut diri kita sebagai orang tua dados setiang sepuh ingkang sholih lan sholihah, wong tua ingkang akhlake apik, ngibadahi sregep, senatiyanto mboten sempurna. Paling tidak jadilah teladan ingkang sae kagem ingkang putra langkung sempurna. Titipne dhateng para ulama lan para kiai kudu bisa ngaji. Nawiru manazilakum bisolati wa qiraatil Qur'an, sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Quran. Aja sampai putrane ora bisa ngaji, bahaya. Quran kudu iso maca. Sebabnya napa? Supaya saged maringi syafaat ning jero kubur, supaya ben ora disiksa. Allahumma. Makanya putrane disemangatikan budal ngaji, datang TPT, datang dinia, datang ini madrasah, datang pondok pesantren nggih Bu. Nggih Pak, nggih. Nggih disemangati ngoten ken ngaji. Mumpung sik ana wektu bocah cilik-cilik jejer mare sandangane rese tumindae becik. Bocah cilik-cilik jejer mare sandangane rese tumindae becik, sandangane rese tumindae becik. Oh niku. Tapi weling kula setunggal. Sanadyan putrane jenengan dititipne tenggene pondok pesantren, tenggene TPT, tenggene madrasah, weling kula setunggal. Napa niku Fatihah itu jangan sampai gurunya yang mengajarkan. Fatihah niku kudu wong tuane dhewe sing maringi bekal. Syukur huruf hijaiyahnya. Alif ba ta sampai ya niku sing mulang wong tuane dhewe. Utawa alif ba ta kula dhewe ya wong tuwa Mbah ora pati hafal Mbah Fatihah.
Mulai dari ta'awudnya a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim nganti waladhdallin. Amin. Niku kudu wong tuane dhewe sing maringi bekal, wong tuane dhewe sing marahi. Ora anu Mbak, ora pati fasih Mbak. Paling tidak bismillahirrahmanirrahim kalih alhamdulillahirabbil alamin. Niki aja sampai wong liya sing marahi. Tapi kudu wong tuane dhewe ingkang murui. Sebab napa? Dalam kegiatan anak niki senadyan dadi hafidhah utawa senadyan ora hafidhah nganti tumekane gedhe nganti tumekane tuwa. Setiap napa kegiatannya mengawali bismillah mengakhiri alhamdulillah niki wong tuane tetap entuk ganjarane. Mula eman-eman kalau yang mengajarkan orang lain. Kedati yang sepuh piyambak ingkang mulang lho nggih. Nah, monggo putrane dijak sholat berjamaah, menghidupkan masjid dan musola, ikut memakmurkan sholat jamaah. Nek bapak-bapak sholatnya 5 waktu wajib nang masjid Pak. Isya subuh dhuhur asar maghrib niku ning ngene masjid. Nek sholat sunah ning omah mboten masalah. Ibu-ibu masjidnya di rumah. Jadi sholat ning omah sah. Sholat di rumah abdol. Sholat di rumah boleh. Tapi nek gelem budal jamaah nang masjid niku luwih jos. Warisan wae jamaah, pengajian jamaah, hibah wae jamaah, ngerumpi jamaah. Lah mosok salat ra gelem jamaah, rugi gitu loh. Nggih mboten? Nggih, lho Mbak lah nek bojo kula jamaah nang masjid lah kula salat nang omah, lho terus sing ngimami aku siapa dong? Garwane mantun salat jamaah, dugi griya, bojone pengen diimami, maka boleh mengulang lagi salatnya ngimami garwane. Lah yo bulan baleni neh Mbak, rapopo bathi ganjarane dobel, ribet Mbak. Ra pengen ribet budal bareng budal masjid. Goncengan numpak motor, gocekan bangkean macet. Loh, ane romantis tambah mesra. Ganjarane dobel-dobel. Alhamdulillah. Masjid musala cedhak Mbak kowe tok Mbak. Lho mlaku budal bareng aja budal dhewe-dhewe. Budal bareng ya ciptakan suasana yang romantis gitu loh. Aja mlaku dhewe-dhewe. Gandengan. Gandengan. Oh, rangkulan. Oh, batal. Oh, mikir perkara batal. Oh, ning gone masjid nang nggon-nggonan wudu ya kari wudu neh gitu aja kok repot. Ya ampun. Gandengan lho maplek dosa merotoli saka celake driji. Raja Maya rugi gandengan kok manten anyar tok. Bareng manten kawak budal bareng nang masjid tok gandengan wega malah tangan dikipatne. Jangan ya Besti. Jadi ciptakan suasana romantis lho peh senadyan to manten kawak, senadyan to wis tuwek mlaku gandengan dosa merotoli. Wih, ngono nyeluk ya ayang embeb, ngono sayangku ngono. Mbok ngeling ngono biyen ketok apa saiki mu ketok apa? Manten anyar kaya yak-yak. Nyeluk bojone sayangku. Wih, ra petuk sedina kangene ra umum. Jak budal jamaah budal bareng. Budal sik aku rong bar. Alah manten nyare ra ketok sedelok bingunge ra karuan tinggal bojo blonjo ning warung sebelah wis ditilpan-tilpuni. Ndang bali yo. Pamane tinggal ning ngene pasar. Wis ditilpan-tilpuni. Rindunya hati. Kok apal padamu kasih rindunya hatiku padamu kasih aku cinta kepadamu bersemilah dalam hatiku oh kasihku tirilie ham heje khotro sie dil mi magal चलती रहे चाहते के दिए तेरे लिए तेरे nyelok bojo manten anyar oh saiba oh saiba oh saiba oh saiba
Hosaiba ki artine oh sayangku. Siapa? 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 Hosaiba. Artine oh sayangku ngono. Sejak pertemuan pertama denganmu telah kukatakan betapa besar rasa cintaku padamu. Opret. Oh alah ya. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah dijawab salamullah ala yasin habibillah tawasalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil badriya maka ciptakan suasana romantis kehidupan rumah tangga keluarga, sholat berjamaah sakeluargane kabeh dikiring sholat jamaah. Insyaallah urip niki pinayungan rahmate Gusti. Di rumah juga hidupkan sholat berjamaahnya rakyatan niku sholat sunnah disawang kalian kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal wa ma malakat aimanukum, dan peliharalah orang-orang lemah yang ada di sekitarmu. Jangan sampai kita mengabaikan orang-orang lemah yang ada di sekitar kita. Hidup toleransi dengan baik, saling tenggang rasa, tolong menolong, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik orang adalah yang memberikan manfaat bagi orang lain. Guyub rukun ingkang sae, saling menghormati dan juga saling menghargai. Sing sugih aja padha sombong, sing dadi pejabat sing amanah, dadi wong ora duwe ora usah cilik ati, wala taqnatu min rahmatillah, jangan putus asa, ada rahmatnya Gusti. Enten rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ayo monggo urip niku tulung tinulung, punya kemampuan malah kita harus bisa saling menolong, bermasyarakat perbanyak husnudon, ojo kakean suudon. Setiap perbuatan ada tanggung jawabnya di hadapan Allah. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik kebaikan untuk dirimu sendiri, jika kamu berbuat jahat kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Nek tiru kanjeng Nabi, monggo jadilah manusia yang bermanfaat, jadi manusia yang menebarkan cinta dan kasih sayang. Maksudnya guyub rukun sing apik, saling menghormati dan saling menghargai. Mbak, kula niki gak tau ganggu wong tapi diganggu karo wong, digedhingi karo wong. Urip donya niku kados ngoten. Mau sebaik apapun diri kita, pasti ada laler-laler di sekitar kita. Boleh kita ini dikelilingi laler, tapi jangan sampai kita pakai ngilmunya laler. Gini apa mboten? Boleh kita dibenci, boleh kita difitnah, tapi jangan sampai kita menjadi seorang yang pembenci dan suka memfitnah. Na'udzu. Kita berbuat baik sebaik apapun, no donya ki mesti ono sing seneng tapi mesti ono sing maido. Kita berbuat baik bukan untuk menyenangkan atau memuaskan orang lain. Mergo siji muni apik urung karuan sijine. Sijine muni seneng urung karuan sing sijine. Kita berbuat baik untuk menyenangkan Allah sing merintah mergo Gusti Allah. Tiru kanjeng Nabi. Mbak, kula digedhingi, kula difitnah, saya diinjak-injak, Mbak. Kula dudu nabi, Mbak. Saya manusia biasa. Saya punya hati ya rasa, punya sakit. Kula nek pedho karo wong sing napa niku sing minta ngono mentolo tak biyecek, Mbak. Kanjeng Nabi juga demikian. Pernah dicaci, pernah difitnah, tapi kanjeng Nabi gede pangapurane, besar kasih sayangnya. Itfa billati ya ahsan. Tolak kejahatan dengan kebaikan. Tapi Mbak, kula niki pegel Mbak, dudu nabi, Mbak. Kados ngaten, kanjeng Nabi pernah dalam satu peristiwa itu marah dan kecewa kepada seseorang yang sudah membunuh pamannya. Ya, napa? Enten napa niku? Niku kula. Melu ngaji. Pun minggat, pun ngalih, Masya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad.
Dadosno kados ngeten. Jadi Kanjeng Nabi punya marah, punya kecewa dateng gene Wahsy bin Harb. Itu adalah seorang sahabat napa niku? Pembunuh bayaran. Jadi Wahsy niku pembunuh bayaran, dibayar oleh Hindun untuk membunuh pamannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau terbunuh di medan perang itu hal yang wajar. Tapi yang membuat sakit hatinya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah membunuhnya Wahsy ini dengan cara yang sangat kejamnya luar biasa. Jadi membunuhnya pakai bayonet. Bayonet niku cara gampangane sakniki niku ngapunten. Kados gelati nggih. Dijojone tengene dodo. Mantu dijojone dicabut lagi, jojone malih, cabut lagi, jojone malih. Itu berulang kali. Bahkan dalam kondisi Sayyidina Hamzah bin Abdul Muthalib ini sudah wafat. Terus dijojono sampai dadanya Sayyidina Hamzah ini terkoyak-koyak. Darahnya berhamburan. Bahkan hatinya diambil paksa dening Wahsy bin Harb diberikan kepada yang sudah membayar. Nggih menika Hindun. Hindun dengan tertawa lebar bahagia memakan hatinya Sayyidina Hamzah bin Abdul Muthalib. Kanjeng Nabi kecewa, Kanjeng Nabi marahnya luar biasa. Tapi Kanjeng Nabi tetap memaafkan. Ketika Wahsy datang masuk Islam dan juga meminta maaf datang Kanjeng Nabi karena sudah membunuh pamannya, terus pun dijawabane Kanjeng Nabi, Wahsy, aku sudah memaafkanmu bahkan sebelum engkau meminta maaf. Tapi mohon maaf Wahsy, jangan sekali-kali kau tampakkan wajahmu di hadapanku. Jadi jangan sampai memutus silaturahim. Kita boleh menghindar supaya apa? Tidak membuka luka yang lama, menutup luka supaya tidak timbul masalah yang baru. Soalnya kadang-kadang nih atine mangkel kelingan nih itu pasti mengko panas meneh, lisannya pasti keluar ucapan yang tidak baik. Pancene belajar memaafkan itu sulit, tapi kalau kita suka memaafkan insyaallah urip ayem lan tentrem. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Muga-muga kanthi Maulid Nabi kalenggan dalu menika kula panjenengan sedaya kagolongaken umat ingkang benjang pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Non donya pinaringan bejo donya bejo akhirat, selamat donya selamat akhirat. Niki GP Ancolnya, sedaya para jamaahnya paringi akhlak ingkang sae, ngibadah sing sregep, tansah istiqomah, uripe diparingi kesaenan, diparingi penak, bejo donya bejo akhirat, selamat donya selamat akhirat. Amin Allahumma. Sing rawuh muga-muga di ngapura salah dosa kula panjenengan sedaya dening Gusti Allah, pinayungan rahmati Allah, benjang pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astir ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibr ummata sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi abaina. Allahumma barik lana fi ummahatina. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma habin 'alana fi sakaratil maut wa najata minan nar wal 'afu 'indal hisab. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma kfina bi halalika an haramika wa aghnina bi fadlika 'amman siwak. Allahumma arzuqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli am bi ahsanil hal. Ya Allah, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati qad daqat hillatihi adrikni Allah ya Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, amin. Amin ya rabbal alamin. Matur suwun ingkang kathah undangannya segenap panitia